Aja turu. Hei. Tangi. Nyenggaki lho. Oke. Kamu sing kok plupuh kene iki sing bagian kono noleh nyanggone lanangan-lanangan kono. Kok mbok noleh sing ngomong panik kowe ngomong banter ngono mending kono sing noleh. Oh, sengenge. Kat mau minger ae, Mas. Sore kaki ana dewa nyangklang jaga dadi ki awake dhewe iki arep manggon ki bingung arep madhep rono bapak-bapak kene mriki angsal butuh ajeng madhep mriko engko kok kene kanca-kanca kanan-kanan nyoci leladi ku ndak mesuk-mesuk penake ning kono ae panggah disawang nyangking bokor kencanane sine donga dek mentel ira. Tetulah sandang lawan pangan nggih bagane Pak Sumit nyanyi mau wonge mau Lah ning ndi mongke Mas? Lah minggat nyanyi mau oh nek kene ta Halo bagiane sampean bagianipun bagiane jenengan Mbak lah Awake dhewe ta sak dus. duit jare bagiane duit sanjange ya iku bagian nipun wong melek sabana monggo Pak Lurah Bu Lurah napa jenengan kali niki kula tak bekal Bu Lurah ayo ora apa-apa ya ben mboten pareng Pak Lurah yo ben-ben itu jenengno ora to narimo Mriki napa mriku Mas? tenanan iki. Ngelut wae. Nggih. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni dakamu marang mega ing angkasa nema sontakoke pawartamu lha ibu kene boten
tresno asih bagian ini bojo itu namu kuwi. Assalamualaikum, Pak. Ora krungu. Krungu ya Mas disauri. Lah assalamualaikum ora dicuri Pak kayak agek ngendikan kok ya. Oh iya, enggak apa-apa ya. Iya. Ya ning tawang ana lintang mangga. Yen ning tawang lintang wong bagus. Ora. Dek muni mau ngopo? 6 sasi gak roh penyanyi aku. Pripun? Roh penyanyi nek gempi kaya suwek. Suwek. Kok saged? Suwek iki diwek-wek. Yen ning tawang lintang wong bagus.
Matur suwun Dik Devin yen ing Tawang ana lintang sampun katuraken. Sesarengan campur sari Alrosa dongkrak. Alrosa. Liwat aku kelingan kubuk kae tau tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanda isih rawan bubuk asmara biyen kae kanggo andum tresna tanpa bantal tanpa kloso ban abot niku padha Pak Sumirin. Pripun, Pak? Setahun ramor penyanyi niku grogi ya. Greg. Corona. Oh, corona. Nggih, kompensasi rondo-rondo spesial niku lho. Nggih. Kuwi jare corona. Nyuwun, Pak. Corona niku komunitas rondo-rondo mempesona. Nek aku kopi rokok nasi. Dadi ngersih doyan tiga niku mboten kendang virus corona, ngoten nggih Pak Lurah. Ya. Cadetan sajroning ati datan luntur saya merati kowe aku dadi garwa mong jalaran neng gubuk asmara aku kelingan kubuk kae taun tak goleren neng cagak kebak tulisan maaf kondo isih prawan jenenge gubuk asmara kae algum tresna tanpa kloso bat abote ke taman asmara Nganti besok
sajroning ati datan luntur saya merah ati aku kowe dadi karmo merga leren neng gubuk asmara matur sembah nuwun ngambali atur sewu lepat nyuwun pangapunten awet inggih sawetawis mboten gabungan kalian sinden tentu kono ki ben ramuni kok samu tung pinter ta iki pinter ya piye angel temen tuturamu gak ya janjane iku amjene kepecek jare sogok tak sogok tok lho apa iso wae ngono ora segane alres agak iso oh iso no piye tang tak sogok ora ngono iki ndang aja jaluk mas anu jaluk mas duwe kan wih sogok ora penak blas wis gak iso heh wis gak iso aku arek menake kene malah secilik ngono ya aku ne rawani kene cah tuwek kok ayo no wis joget alres tadung kereknya Indonesia iya Ayo Bapak Sunar. iya la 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 monggo Pak Esuk awan neng omah wis ora kasar. Keluyuran goleki sing tak sayang. Ngobeng minter anggonku goleki ora krasa esuk awan. Masukno panten iman-iman mbok cengete udang kuning agawe sirahku koming keseret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding slirani Bapak Pardu sugeng midhangetaken sekitaken nganggen ngunduk jambi saya. Iya. Logo bareng. Iya. Mas Gendang. Dalam saya tahu, dalam Pak. I love you. Monggo, Pak. Esuk awan neng omah wis ora kasar. Keluyuran
Jan penak. Janan elak. Elak tenan wae. Al Rosata. Pripun? Al Rosata. Al pripun, Mbah? Rosata. Al Rosta. Pekene pelu. Yo angel men yo, Mbah jenenge, Mbah. Ya iya, ora apa-apa yo. Yo nak yo. Urip ana kota gedhe gawe tak tepane boten ono apa. Yo kasbar yo.
kumpul. Wong ayu mbok aja bingung tumlawung satemahan jetong kaya wong kelangan petong delek-delek wakasane urung tak seneng sliramu galo galo janji prasetyaku tresnaku kang satuhu tetap tulus sesarengan campur sari walresan nyokek yo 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 dayo yo dayo monggo Made laraning atiku bareng krungu ngendikamu kaya rimarong sing tumancep sajroning atiku nanging rata rasa mung alungku sing netes nalesi pipi nganti tembus tekan jroning ati ajur mumur atiku kejot kumitir rasane mikir timbang mikir ketir-ketir aduh bete alu wong sumikir ramu ing atiku ora bisa ditabani ya mung donga dinonga muga-muga selamat selamian matur suwun sembah nuwun Mas MC dereng kenal kula.
Anake sapa? Tak. Yo. Mas Gendong jangan ngantuk ya. Kok kelihatannya merem-merem. Iya. Iya. Hai. Iya. Iya, iya. Ledak. Hai. Ledak. Hai. Ledak numpak. Alres ta. Tak lilani kowe pamit lunga palingku jong nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ngati-ngati anak bojo nang omangan gonku nunggu nganteni balimu tak rewangi buron ngoto waktu kowe bali malah nglaran di ati ranggawa duwe malah gawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isen yen di sawang tangga aku moh nyawang aku moh nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhet wis arep ambruk biyen aku ra neteske Allah nyawangane saya gedir ragate kowe bali nyanyi kok gayaman bayi lewe kowe pamit lunga bawalengku jong nganti sembrono nang luar negeri kudu sing hati-hati anak bojo nang omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi urung ngoto waktu kowe bali ngalarani ati ranggawa duwe malah nggawa bayi omah gedhet wis arep rujuk yen aku ra neteske Allah nyawangana saya gedir ragate kowe mulih lunga bayi oleh matur suwun. Kula matur nuwun.
Go. Al-Rasta. Pak Lurah. Wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali nang kuthamu sepine ngati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes alo ning pipi dos liramu kapan bali kusumane ngati amung donga lan amung pamuji kutha ngayogja kang tansah ngancani sepi ning rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondormu tak tunggu asoy Al-Rasta Alpha Professional Music. Iku nalikane aku pisan ketemu ontake sliramu pamit aku pamitku bali ning kuthamu sapine ngati nalikane ing wengi kowe ora kira tumetes sing pipi dos liramu kapan bali kusumane ngati amung donga lan amung pamuji kutha ngayogja kang tansah ngancani sepi ning rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondormu tak tunggu. Matur suwun Pak RT, motor thank you banyak sekali permintaan dari konco-konco semuanya.
pungkro welingmu karo aku yen jaluk dipatok wancine jagone kloro aku budal matok kowe karo daklak daklo rasa berhatiku kuku tutun dan katamu karo seliramu terlalu sing tak antirin awani kangen iki tak sawang kembang netramu wong ayu nyimpen rindu prasasat kasiramatku nalikane ana rangkulanmu pungkro lemu karo aku yen jaluk dipatok wancine jagone gloro aku budal matok kowe karo daklak daklo wong ayu kaya ketok nyimpen rindu prasasat kasiramatku nalikane ana rangkulanku Ning